Yai kulo badhe nderek pitaken setunggal kados pundi hukumipun menawi wonten tiyang wafat dereng dipun suceni lajeng dipun waosaken ayat Al-Qur'an kenging napa mboten. Niku rak ampun kula terangaken nggih. Pun kula terangaken dek pengajian winginane nggih. Sadereng disuceni menika ingkang boten kenging namung disalati nggih. Nek dereng disuceni niki sing boten pareng namung disalati nggih. Menawi sampun disuceni senajan dereng di kafan putih tasih dibungkus sewek niku disalati sampun kenging. Tasih dibungkus nganggo sewek dereng dikafani putih tapi sampun didusi niku disalati sampun kenging. Dereng disuceni kok diwacakno tahlil kali ibu-ibu. Biasanya ibu-ibu kali nggawa beras, nggawa gula, terus leren disik nahlili bareng-bareng. Kenging mboten? Kenging. Diwacakno Yasin? Kenging. Diwacakno surat ikhlas? Kenging. Nggih, sing mboten bisa lati. Nggih, mohon kula terangkan dek sing disik. Nomor kali nempelaken salon pas wonten anggota wudhu kados pundi hukumipun. Para ibu tiang badhe wudhu lah kok nemplekno salon pas. Napa tengene tangan, napa teng sikil, napa teng rai. Nggih. Niku jenenge menghalang-halangi tumekane banyu neng gone ku kulit. Menghalang-halangi tumekane banyu tengene kulit niku wudune mboten sah. Enten malih saniki model napa nggih Bu? Han plus napa-napa. Nggih. Napa tinsu plus. Niku kan wonten anu nggih, wonten kolote. Wonten kolote. Ditemplekno jempolan mergo jempolane catu. Lajeng terus wudu niku mboten dicopot, niki wudune mboten sah. Nggih. Utawa napa tinsu plus napa-napa nggih. Nggih. Niku dicopot niku mesti enten kolote sing nemplek. Kolote sing nemplek niku kudu dibersihi, nggih. Napa nganggo lengok, gas napa nganggo napa nganggo sabun niku dibersihi. Nek mboten dibersihi niku ganggu tekone banyu neng gone ku kulit. Niku wudune nggih mboten sah, mboten. Dadi kudu dibersihi. Pun iki pun nampung. Lajeng ngenten malih pitakon Bapak Kiai bagaimana hukumnya orang mandi janabat tidak memakai sabun atau sampo. Tidak pakai sabun atau sampo. Bagaimana hukum sholatnya orang mandi jinabat tidak memakai sabun, tidak memakai sampo. Oh, niki pitakon sae niki. Pitakon sae. Monggo Bu nggih. Niki persoalane namung banyu iku bisa teko ning rambut apa ora.
banyu iku bisa teko ning gone kulit apa ora. Nggih. Lah kapane masa mboten disabun, masa mboten disampo, banyu niku saged teko tengene kulit, mboten terhalang napa-napa. Niku masa mboten sabunan, masa mboten sampoan nggih mboten napa-napa. Nggih. Jinabate sah. Dene upamane ngeten. Upamane dek dalu jenengan niku pijet. Dengan pijet. Bu, pijet sampean niku gunakno lenga kletik. Gunakno lenga sing kelet tengene kulit. Napa lenga kletik enten sing model nganggo lenga gas, nggih. Dicampuri kalih jahe, dicampuri kalih nopo. Niku berarti lengone nemplek tengawak. Niku mengkene adus jinabat atik gak disabun. Niku aduse mboten sah. Karena banyune gak bisa nyampe nenggone ku kulit. Di masalah namung teng riki masalahe nggih. Namun masalahnya banyu ku lo banyu ku iso teko apa enggak. Semunuku enten wongku sing soneng nganggo lengo rambut sampai kileng-kileng. Nggih mboten? Sampai kileng-kileng. Lha niku nek digerujuki tok, diosok-osok tok, nggih mboten? Niku banyune gak iso teko ning gone rambut terhalang kalih lengo ngoten. Lho niku kudu disampo. Soale sampo niku saged ngilangaken lengo. Nah niku kudu disampo. Dene misale jenengan manten anyar bolak-balik adus ae wis. Aras-arasen lengan. Mosok lagi tas lengan bapak injuk meneh. Lagi tak nunjuk meneh sampai ambune rambut ku apek. Wis babak wis gak lenganan gak opo-opo. Dene esuk-esuk wis adus engko awan bapake njaluk meneh. Wis babak engko adus meneh engko sore njaluk meneh. Mosok dina sewengi ping 5. Tak takoni, "Mas kok sampai ping 5? Lah sembahyang yo 5 wektu." Upamane lho mboten usah sampoan, mboten sabunan, muga wis mari disabun esuk mau. Niki mboten sabunan, mboten sampoan, mboten napa-napa, nggih. Lah, kapane aduse wis sah berarti sembayange yo sah. Sembayange yo sah. Mbon niki mawon.